Matur nuwun Mbak Silin kagem wekdalipun, nuwun sewu saderenge kaparenga matur kanthi sungkem mangayu bagya panganjali. Om Swastiastu. Sekarang Om Maurikinawastu Namo Sidam Om Manobhadra Kartawiyanto Wiswata. Semoga pikiran yang baik datang dari segala arah penjuru. Dumateng panjenenganipun Ida Bopo Pandita Giri Dharma Arsa Soho Pandita istri ingkang dahat siruci. Dumateng panjenenganipun Romo Mangku Romo Piknandita engkang satuhu kawula sucikaken salebeting manah dalah kawula bekteni para sesepuh bini sepuh aji sepuh engkang sampun tuhu mana ing pamawas lebda ing pitutur kiblat ing panembah engkang satuhu kawula pundi-pundi dumateng panjenenganipun Mbah Kong Ali Wahono engkang satuhu pantes kinabekten. Bu, monggo aplaus dulu buat beliau Bu nggih. Asungkara masih bisa hadir di tengah-tengah kita Pak. Dumateng panjenenganipun Bapak penyelenggara Hindu Kabupaten Banyuwangi Bapak Oksan Wibowo beserta jajarannya, para penyuluh dari agama Hindu pula dari agama Buddha ya Mas ya. Namo Buddhaya. Ya. Dumateng panjenenganipun Bapak Ketua PHDI Kecamatan Tegal Trimo Romo Joko Setioso ingkang tuhu pantes kawula bekteni. Bapak Ibu sedherek para umat penyungsung para swadharma ingkang kawula bekteni ugi boten kasupen rencang-rencang kula generasi-generasi penerus kita peradah para swadharma yang saya banggakan. Bapak Ibu muji astungkara kunjo atur dumateng ngarsanipun Yang Widi Gusti ingkang karib gesang Gusti ingkang murba misesa gelaring jagat.